Eling eling wong eling balik ke maning eling ono wong urip ning alam dunya ya mas Ganes jenaragan wis ngetan balik ngulon apa sediane kalakon sambung papan saya wulan bina kapan zona topan kawulung angge mangsalan ya mas maneman bombongan nom bombongan nom ngote kabro sing otomong lesus kali gadung cara banyu mele ajalale wangoreba orang sabomeng ya mas Ganes katingaren wong bagus gasik tekane rumput aya marending tibanen reya jaganana wong bagus mbak kebebalan ya mas ramah maneman bombongan nom nguti kamro sing otomong dinding jahe mega malang tarang sore sun runding mana wadati jodone ya mas sing marahe mau sapa wis ngetan balik ngulon apa setiane kalakon jeneng selo water kali sesonderan eman eman ayone kanggo wewean ya mas gandas lawas sawangane metang tekulane pasir leye-leye sinambi mikir turirawa galendang kambang boyanti aja lale wangure barang sabum ya mas gandas lawas sawangane jangkawure mas sing gosa upomo ya mas katingaren wong bagus kasik tekane ya mas sing marahi mau sapa bayame kuning kuning ayame ketemu maneng cidung cina kucing mandung balatewa
angel temen ngawula wong ora tresna yo mas gandas lemes sawangane temon segarane ayo bangun nagarane. Jenang beras bombone katumbar atas tewas-tewas melane wong ora malas melane wong ora malas wakul kayu capone wadah pengaron ora butuh baik gedung butuh kesing gotong royong butuh esing gotong royong sembara jogon bakatul sesane ngayam apurana yen wonten lepat kawula Narayana putrane Pandita Terna wanita pang kenarya laku
utama kenario laku utama sambung paman saya wulan bina kapan sunat sopanan kawulong angge wangsalan kawulong angge wangsalan ya mas jangka wuri ama singgo saupama ama singgo saupama kenario laku utama sambung papan saya bulan bina kapan sunat sopane kawulong angge wangsalan rojake wong ati pene aja lali wong urip barang sabumi rombo toya marenteng tepan andraya apuranan yen wonten lepat kawula gayong apa yang kami loro wikono rojek nanas bantas wadahi kelas tiwas-tiwas melani wong orang bolos mora-mori wong seneng rati pikir dore rawa galenang kembang boyante aja lali wong urip nonggal sabumi bombong anom ngute kabro sing utama kaya ngapa kangga welora wikuno tore rawa galendang kambang boyante aja lali wong urip nonggal sabumi krici krinjeng ranjeng ngarang nyaut walang walang siji diopong suluh emate manur tunjung melati megare ngelong lesu bingung kenang guna kenang wuyung cidung cina
kucing mandong balatemang angel taman ngabola tetetesane sun rondinge mana mata tecotone sun rondinge mana mata tecotone seket latar celulang ceut kodonga jagung bakarane wanita tanggung perkarane semut putih marah maning tumpal tapi ngasih asih jabule mongara oleh gandis lawas samangane dempen-dempen wong seneng ngenteni simpen suket letar calulang ciut godonge calulang ciut godonge gandus lumes sawangane ngetan balik ngulon apa setiane kelakon rojak muni rojak kemong eti bening gajalali wangurib nunggal sabume wakul kayu sabune wadah pengeron janur gunung sakolon banjar batoman eman-eman ayune kanggo wewean eman-eman ayune kanggo wewean manur tonjong malate magareng gelung ala sopengong kanang gunakan nang woyong wong prawiro mate ala ponegoro aja ngoyong temen lestari widodo namung siji sing atete seneng ngati kembang opreng selu preng tepane mere wis kesandeng ditinggal ngeleti maneh
saya bolat binakapan jon jabane kabolong angge mangsalan eman-eman bagus kasih tekane yo mas ganes sati siswa sati siswa arane bangsa nawala kutril mas kutril hari terima bayar energi janur gunung sekolon banjar bataman yo mas among siji sing dadi seneng ngati kutril, kutril, yang terima bayaran ecel. Simpan cukup, bekatalah seseneng ayam. Gones, jangka mori, jangka mori. Mena cinggo saupama kutril, kutril, kutril alon-alonan menur tunjung malate makareng galong lasu bingung kanang-kanang kanang boyong
sepengong kanang gona kanang boyong kutril kutril are tremalan alonan rujak nungku rujak ke para sarjana aja ngoyong temelas tare wetoto aja ngoyo temelas tare wetoto kutril kutril cakak awak jare sikel panur tunjung malate makarenggalong ala supengong kanang-gona kanang woyong kanang-gona kanang woyong ana maning model pura palengga najana towo kanate percaya bejane pacikai sabar narema kutu eling lan waspada yo mas gones bobong anom ngoti kamro sing otomo weteng tresno jalaran saka kolena ya mas, wong prawira pati ala Bonegoro kadangku dewe ayam tentrem sawangane bisa jege wong lanang apa canggane Ganes molar molar wong seneng ora dipikir